Bapak Agnes menika kalebet wakil saking Kabupaten Kebumen rawuh teng gubuk kula terus pas wido dilawan terus rawuh. Wah, dewa rebugane ngerti rebugane niku. Dewa saking kayangan. Nek ngoten Dik Amar. Nggih. Rawuhe saking nasib kali kula niku beda. Pripun? Nek saking nasib maringi dhuwit nek kula njaluk dhuwit. Nah. Ya nggih. Mboten napa-napa Om. Selamat untuk Mas Eko Suwaro dan Mas Amar Pradoko. Alhamdulillah. Nggih. Derek izin Om. Pripun? Lah nggih derek izin kula rekake nggih. Napa loro sandang panganten mriki. Nggih. Lek bojo kapan? Bojone kerine liyane mengke. Mbak Linggo, Mbak Cange, nama atur-atur mawon khusus nggih kagem keluarga besar Kabupaten Kebumen. Terima kasih kepada Ibu Bupati Ibu Lilis Suryani, Ibu Lilis Nuryani nggih. Karena besok di Kebumen diadakan perhelatan Hari Wayang Dunia tanggal 6, 7, 8 itu pameran wayang di Pendopo Kabupaten dan juga lomba melukis wayang dari PAUD sampai SMA. Wah, luar biasa. Terus kemudian pada tanggal 8 digelar pertunjukan wayang di alun-alun. Siangnya 5 dalang bocah, malamnya 3 dalang dewasa. Kemudian terima kasih sekali kula sowane telat karena malam ini ada rapat pembentukan rencana pelantikan Dewan Kebudayaan Kebumen yang besok akan dilantik tanggal 13 November di Daleme Basuman oleh Ibu Bupati juga. Yes. Pun yang ngatur-ngatur iku mawon nggih, tak mundur. Kok kedap to, kok sampean iki koyo arep kepuyuh wae. Nggih paling tidak kula nginderek remen Om Dewan Kebudayaan di Kebumen nggih. Nggih. Niki sampun teraktivasi. Tegese napa pun mulai dihidupkan. Tadi men padha ngerti bahwasanya kebudayaan kita itu ora kalah saing karo kebudayaan monco gitu. Kaya niki wau, lenggeran. Ndah niku upama sesuk enek hari tari dunia ngelengger wong 100.000 ten alun-alun. Sing bayar sapa? Loh, lah niki nuwun sewu, kesenian ki murah. Napa jenenge? Murah tinuku larang jinaluk. Dadi ya kudu nyengkuyung nggih to. Aja apa-apa nek duwite apa ora. Niku ning piye carane senimane dhewe kudu rukun, kudu duwe visi misi bersama. Terima kasih. Nggih, niku sing penting Om. Bawa-bawa ngoten lho Om. Lah niki dagelanmu ora tunggalke kok. Sinten? Lah kuwi sing 1,5 meter iki. Niku mengki kon koprol mawon. Jenengan mawon wah, pripun dagangane gamelan mlaku mboten niki. Entek tenang Covid. Tak bawa mawon nggih. Bawa. Bawa mungkin terus ke sindene mawon. Nah, nggih. Tapi nyuwun kali rebab kali sulit kali gampang. Nggih. Kali cicik mboten Om. Ora yo cicik-cicik jatahe sing iki lho, 1 meter iki. Mas Sabto. Niki khusus Kebumen lho. Nggih, monggo Om. Bambang Wetan. Tepuk tangan. Jagat enjang sesamberan arabut margo barubul saking kuwa karang irang rangas pulune juga trengginas katon gambira neng
Sugeng Makaryo, sukses selalu. Amin. Om, lagune gawain apa? Garapan Sekar Bima. Sakar wis ndene, monggo. Napa? Lo duwe lagu lho, Mas. Napa? Zaman seniki wong nonton wayang jebulane ora mung nonton wayang tok. Lah terus ning nonton sidik karo goleki bakul kopi. Judule lagu napa niku? Kopi wayang. Kopi wayang. Jadi nonton wayang nih goleki bakul kopi jane hubungan nang tontonan. Nggih. Bayu duet karo Mas Firman lenggah mawon mboten napa-napa. Lho, bedine nggih angsal kok, Om. Mbok iku. Mriku wong lanang iki wajib ngadeg kok malah Ya ngadeg-ngadeg. ngadeg. Main ketok lanangmu ae lho Mas. Ya berdiri. Wong wayang niku saniki bebas kok. Dadi saben ana wayang pendongaku ki supaya UMKM-nya tambah berjalan. Amin. Jadi pungkasane lagu ini ndongakno karo bakul-bakul semoga berkah semuanya. Amin. Gajal diwaca saire, Pak. Nonton wayang. Gajal nonton wayang maine wayang wengi mau apike wayang iki terus ajak konco-konco pada disengini diseng dijak ngapak bae. Ngapa Mas? nyarter mobil urunan ya dilakoni Nah, itu. pancen seneng karo nyawang bakul kopi Ceritane ayu dadi bakul kopi sauri. Monggo mas, kopinya sambil ditumbasi. Kopi hitam, kopi susu sing ngangeni. Mumpung sore monggo sami dilarisi. Bonuse mesem karo selfie. Oh, pesen tok ora bener. Selfie kok bisa seneng orang itu. Terus. duh wong ayu kopimu pancen mahrel Maheren ki carepe enak. Haji. sesolahmu pantes nek gonal ganel jaluk disit bayar carry ora rewel Ya. Ya, Bu. orang mau kalah keh wong lanang pada Ya, kecantel sing kecantel dheweke takon. Tukang kenong sing kecantel. Potong bae mulane. ada tukang Mau nganti digobali mau. Bakule lho. Bakule pada kumpul apa gelem kumpul karo kancane, gelem sing kenong. Kumpule kali sinten berarti? Ya ora ngerti. Terus ceritane ayu dadi bakul kopi jajal. Matur suwun mas, sampun langganan kopine. Ajak lalen karo ngajak kanca-kancane. Nonton ki ngajak batir. Nah, rame. Ya. Pada sehat marah selamat sekabehane. Mas Immanuel. Moga-moga pada lancar rezekine. Amin Allahumma. Amin. Ayo dilakoke. Nonton wayang judulnya. Nonton sarana silaturahmi lho Mas ning tontonan iki. Kok kemarin sing padha kemarin karo wayang, kemarin karo bakul kopi, bakul bakso, bakul soto, bakul bungkus. nonton wayang main Wayang apa bae? Oh
rezekine. Amin. Wayangan wong iki kena mbajang silaturahmi ya, Nduk. Nggih. Wah, Iki uga